lali jungkatan ben bari. Adem mon. Wah, kok campur men to, Lek? Mampuh mbahmu Dibobol lombok ora kepanasan malah kadem meni. Oh, kowe wingi maca aku to. Salah kowe maca aku. Lah ning kan kowe mari, aku malah saya dadi. Nah, ngono kuwi tandane aku dislametke Gusti Allah. Kowe nek karmane. Ya ora lah. Lah kok kowe ndrodhong kok ngendi to kuwi? Hasilku ngadem ben mari kok malah ganti kademen. Lah kowe nang kadem ndi? Kulkas. Wis Aduh adem. Oh alah. Kowe wedang panas mon. Arep monggo batus. Oh, senengane rak cengengesan to. Kowe iki ditakoni arep nggo apa kok malah Ya diombe. wis Aku ora godhog banyu kok. kan ono sing anu. Yo, Loh. Lah kok banyune ora panas? kuwi unek-unekno, susul lah panas. Is. Wis mari, Lek. Urung kok is. Adem. Wingi ketoke lak kepanasan to, Lek. Iya is. Apa mergo kepanasan dadi adem ya, Lek? Ora yo. Aku ki saiki dadi kademen is. Lorok bolak-balik to. Is. Aku njaluk tulung iso. Apa, Lek? Aku njaluk wedang panasmu we. Oh, iya. Karo kei teh sithik ya. Oh, iya. Aja lali tambahi gula sithik wae. Walah, sampean arep pesen teh ngono to? Ora yo, aku ki nggur njaluk ning sithik-sithik wae. Adem. Ya, Lek. Makasih lo is. Panas. Ditanya panas neh to, Lek. Lah apa maune adem? Loh, piye to? Lah piye to is? Sampean malih dadi panas meneh. Ora yo, ngaku ki kademen kok. Lah kok panas? Sing panas ki teh iki lho, dudu aku. Walah, lah nyembungmu panas kok. Yo is, nembungku panas. Yo, iki mau aku nggur jaluk lho yo, ora bayar. Wes is, teh tok pira? Serasah, Lek. Lho, aku mau nggur gojek lho is. Serasah ya, Lek. Aku ikhlas. Wes, makasih lho. Sama no. Kowe wes tulak koyo. Lah apa sampean iki tiba-tiba kena serangan tengeng meneh? Ora yo. Arep nggo apa? Arep tak nggo nempeli awakku lho, mbok menawa rada rasa anget sithik ngono lho. Oh, tak sambelkene apa piye? Ngululuran meneh. Wah, gua trauma aku. Oh, apa? Sik, Lek. Iki, Lek. Nggo pupuran genah anget kuwi. Aku mbok pupuran mrica bubuk ngene iki. Rumangsamu sate kambing kok. Mindo nanti tamon. Terus dilemuk, Bu. Wah, gawane bayi kok ngantukan ya, Mon. Nggih. Lah ngoten iku sing ditiru sinten, Bu? Lah kowe iki ngantukan apa ora? Lah, nggih mboten no. Tapi nek turu betah, Bu, kula. Lah aku ya ora ngantukan lho, Mon. Lah mbokmu ngantukan apa ora? Mboten no, Bu. Simpoke malah betah melek. Lah ya sing ditiru iki sapa ya, Mon? Sak ngertiku, Mintul ya ora ngantukan lho, Mon. Mboten ngertos to, Bu. Oh, Jojo tirun masmu Bandi, Mon. Oh, nggih menawi, Bu. Kare Bandi niku ya ngantukan iki. Anu ya ora mungkin to, Bu. Mintul niku bojo kula, nek bojone Bandi kok. Angger wayah udan ngene iki aku bingung lho, Mon. Lah nggih to, Bu. Apa penake nek wayah udan ngene iki briksik ya, Mon? Waduh, ya ampun to, Bu. Lah piye wis seprono-seprene ra ndek solusi kok, Mon? Kok mboten bisa solusi piye pun to, wong kula tau usul lho.
Usul apa? Nek pas wayah udan nyewa kajang. Ah, usulmu ki ra mutu mon. Lah solusine mung niku kok. Ning yo ra mutu to mon. Mosok selama udan dipasangi kajang, kaya wong digawe wae. Kan malah tren to, Bu. Tren piye? Iki no satase jasa pelayanan publik. Laundry we nyewa kajang kok. Lah nek mung ngono tok ya ora tren mon. Anu, Bu. Kalian anggap dangdut pun niku kula jamin kena tren banget. Iya, ngetren. Bangkrut. Kiwa sisan. Waduh. Bu. Yang ngeten iki mung teko, Ibu. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, mata kaji. Teng cerit bul kumbal gambul Lah kok majlis tok to? udan kok kulon baliong ulon udan kok etan baliong etan udan kok kidul baliong idul udan kolor baliong ngalor. Lah udan kon dhuwur. Walah ya kuwi sing angel mon. Udan kok dhuwur kuwi piye carane mbalekke? Kok aku mau tinggal to, Mas? Bu. Lah nek iki dibalekke pripun, Bu? Oh, kowe tak kiwa no. Pak RT. Kula nuwun. Pak. Ngopo neh iki? Jenengan gadah obat flu, Bu? Wong kepanasan kok ngombe obat flu to ganggang. Lah kula ganti haluan kok. Ganti haluan apa? Kula ganti kademen, Bu. Kowe iki ora konsisten ngono to. Nek panas ya panas, adem ya adem. Kula iki sire nambani panase ning malah dadi bablasan masuk angin kok. Lah caramu nambani piye? Kula ngadem teng kulkas. Wus, Lah lek bukan temui to, Bu? Bu ora nek kabar kok, Dul. Kae masuk angin, Bu. Lah kok kowe ngerti mon? Ke wong wae esoke mara teng omah, dodok-dodok njaluk banyu panas kok. Lho demoke awake panas biasa. Gek-gek lombok dinggo raup mon. Mboten ya, Bu. Lah mbok ditukokne obat to mon. Ini mendung kok, nggih kula kudanan no. Kok aku mantol, Mas? Kok nggo mantol piye to mantole dhewe suwek kabeh. Gelu kene nek mantol mon. Mboten sedeng, Bu. Lah wong mantole kowe kelelawar lho. Dah, saya meneh sumuk mah. Mantolnya temu di Bu, lu tembas kemawon. Aja tadi, kira tukoke weh. Lah mbok ngono kuwi, nek kowe nglilake mintul tuku dhewe. Tak kiwa no. Kok ya iso lho. aja meneh kok kula. Lah wong gajah we mlebu kulkas iso lho, Bu. Lah carane piye? Carane gampang lho. Kulkas dibuka, gajah dilebokke, kulkas ditutup. Kowe iki aja ngaco lho, Kang. Gajah ya apa ya sedeng mlebu kulkas. Lho, lah perkara sedeng lan urane rak ya urusane awake dhewe to, Bu. Sing penting sing dirembug niku rak carane. Iya ya. Berarti jaran ya iso mlebu kulkas. Nggih saged no, kulkas dibuka, jaran dilebokke, kulkas ditutup. Ya ora iso no. Kok iso to, Bu? Yo, lah wong gajah wae ijek nang jero kulkas lho. Kudune gajah iki ditokke sik, lagi jarane dilebokke. Pedro. Apa? Apa-apa, Mas. Alah paling gue ngece ya. Ya rasane Mas, ngarep omong. Apa mau apa? Sampeyan iki ora ngerti wayah to. Iki sing diarani diapain sebelum hujan. Landi, Apane? payunge no. Wah, kira ngerti peribahasa we. Lah peribahasa ku artine apa? Dadi menungso kuwi kudu siap-siap. Jagane nek ana apa-apa dhewe siap. Ngene utan karo siap-siap apa? Ra nyandak kowe iki ra nyandak nek gak mau serius ini ra nyandak. Mister Telo. Murid Mas nomon to, Mas? Nggih. Iki tak takon, gajah karo jaran niku nek balapan menang pundi? Alah ganggang. Kuwi cah cilik ya mudeng. Menang pundi? Ya jaran lah.
Ah, ya ora iso menang jajah no. Ya ora iso no. Ya iso. Lah kuwi penjelasane piye? Lah wong jarane wis ning jero kulkas kok, mosok arep mlayu sak kulkase. Oh iya ya. Kan jarane jek nang jero kulkas. Bu, obate wingi nika damel wong hamil mboten napa-napa ta? Ora apa-apa ya, Dul. Ibu wis kok ning apotek. Obat kuwi khusus nggo wong hamil. Walah nggih pun. Lah wetengmu apa krasa lara, Dul? Boten, Bu. Anu apa? Aja ngedeg-dege ati lho. Rasa luwe. Ana ki mak mana? Jadi pesan apa tuh, Bu? Useng-useng kacang karo goreng tempe. Yes. Bu, kula izin sik mboten mlebu nggih. Awak kula adem kula nembe flu, Bu. Oh nggih, Dek. Dek, lah sampeyan mak apa urung? Kula mboten butuh maem. Butuhe mari. Oh, lah bocah urung tau tak kiwa. Gang. Rene sik. Enten apa, Pak? Kowe flu to? Nggih niku. Lah wis ngombe obat. Waduh, malah lali to kula. Lali rong ngombe obat. Lali njaluk obat Bu RT. Ngombe obat kene wae. Aku ngombe obat flu. Boten sah, Pak. Lah kene to? Ayo jenengan nyukani obat. Lah Bu RT mboten sida ngekeki obat. Lah obat kok kene engko ndang diombe. Lah saka nggone Bu RT yo diombe pisan. Wah, ya muntuk no. Lah apa sabun kok muntuk? Sampeyan ini omongan saiki kok kan gojek lho. Jak omongan serius kok ora iso. Lah omongan karo kowe iki apike guyon. Lah tuwa serius malah mbok paido. Lek. Iki piye to, Lek? Lah, kayak kaget ae kowe iki. Iki tak kira dulu-dulu lho. Iki jane piye to karepmu iki? Lah aku ya ora piye-piye lho. Lho ngawake panas kok ngombe es piye to? Lah sing piye ya kowe kuwi. Lah ngawan-awan ngene iki rak ya enake ngombe es to, Mon. Wah, mulai dleming kowe iki. Sing ora gathuk ya kowe kuwi. Lah gathuk piye? Lah wong ora udan kok mantolan lho. Boh. Yo. Bagi ono Bu Siti. Mosok nganggo meter-meter ya arep nggo ngukur apa cah. Loh, Dek. Jare nembe flu. Kok ngunjuk es? Daripada ora kekombe lho, Ndra. Kok ngunjuk obat mawon. Wes kok. Loh, ana wis ngombe obat kok malah mbok ombeni es. Lah susu ki salahe apa to, Pak? Mosok ora etuk diombe. Oh, kok watuk kowe. Wah, Jan. Mama nganggo watuk bareng. Wah, iki sajake nggo nyumpeli lambe ki ra watuk iki. Urip sing wis blasa